Halo, sedulur-sedulur kabeh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi di siang menjelang sore ini saya sedang berada di depan rumah. Jadi ceritanya insya Allah bulan ini saya ya mbuh pertengahan seminggu ini niatnya pengen pasang keramik kamar mandi, nyicil pasang keramik karo pasang kloset serta mlester. Tapi prosesnya sebelumnya adalah iki toh ngenteni pasire teko. Kedua keramike wis eneng. Jadi untuk keramik bulan wingi wis tuku. Iki keramik tembok. Iki keramik tembok. Dan ini klosete. Nggih. Dan ini keramik lantai nih sing cilik tur kasar, tapi ternyata kurang. Untuk keramik lantai ini kurang 2 meter. Oleh kutuku lagi 2 meter dan kurang 2 meter. Dan ini jenengan arep tak jak rono lagu boleh tambahan tuku keramik ben sesuk supaya nenek apa pasire wis teko ngono kuwi gari masang, sudah tidak membutuhkan banyak material lagi sing dituku. Pokoknya intinya materialnya wis semempak ngono lho. Iki turane wingi, turan kamar mandi. Bisa loro iki. Apa jenenge? Roster. Nah ini turae 6, ning kono pecah dhuwur galeng. Dan saya memilih warna itu lho, putih rada abu-abu. Ya, iki lantene abu-abu tua. Begitu iki klosete nganggo kloset jongkok wae. Soalnya aku nek kloset duduk ora iso metu. Mungkin karena faktor kulino ya, Lur. Nek ngomarak kulino jongkok toh nek duduk ini aduh orang nyaman, faktor kulinan begitu. Dan alhamdulillah kabeh wis cemempak karo sing ngurung ya aku mau keramik lantai berkari kurang 2 meter iki arek tak tuwake gitu Lur. Dan ngomong-ngomong guna aku saiki panen kacang. Iya, pil. Ini adalah kacang nih, kacang tanah. Gede-gede talur ki. Tak sepil. Isinya gede-gede banget. Bismillahirrahmanirrahim. Istimewa. Ngono kuwi Lur. Dan untuk pagi tadi wes nyemprot suket, yang mana semoga saja langsung layu langsung udah mati sukete. Selain kuwi mau kene kira eneng wite mau ini diketok kae ngisor kae diketok karo Mas Budi. Iki mau rada ketok berduduk di rata ke sisan. Dalan. Begitu Lur. Guys, ayo langsung neng klien. Dicek sik iki layu roh ya. Kok isih sehat banget ya Lur. Ya wis ngono guys. Engko disambung nek wis tekan klien Lur ya. Disambung nek tekan klien. Oke, ketok masjidnya dibangun, dhuwur wis dicor dan di plester aci yang nanti mau dipasangi atap ya. Engko ndak kleru, mari kita tengeri. Ya, iki sing kurang 2 meter. Ya wis. Sampai jumpa neng klien kan Lur ya, ngengok. Oke Lur, aku wis tekan
toko keramik pelayan. Dan inilah nambah 2 meter karo kuku macan. Kuku macan pitu. Niki, Mas. Nih, ambil. Oke. Apa Mas? Kami lihat dari lihat. Good grade. Ya, ini. Kuku macan itu. Tujuh ya, Mas? 7. Lantainya berapa, Mas? Dalam? Lantainya pinter? 2. Langsung disebut lagi, Mas. Nggih. Jadi totalnya 140.000. 140.000. Covid. Dalam? Nggih. Kirang, Mas, keramiknya. Lah nika. Bon. Bon. Terus dosa mang kemudian, Mas. Matur nuwun. Kula tegang ajeng nggih. Nggih, sama Mas. Terima kasih. Nggih. Sisan tuku macan angop. Macan angop, kuku macan. Ben sesuk nek misal pemasangan nek wis apa? Wayahe masang tinggal masang. Aki wonge ngono kuwi lho, gur wong-wong nyicil-nyicil ngono. Jadi wingi wis nyicil kloset, keramik dinding, keramik lantai. Saiki tinggal keramik lantai tapi sing ngarepan. Wingi ra orang keketong. Waduh, ngezoom tibae ngezoom to mungkin lor. Ngezoom tibae. Ya Allah. Oke lor, saya sudah sampai rumah dan inilah tadi yang saya tuku. Ya aku mau apa iki ngarani? Keramik lantai kamar mandi. Jadi butuhnya ternyata 4 meter. Karo macan kuku macan iki aku tuku 20 sentinan pitu. Begitu. Karo aku mau tuku ning toko listrik. Tapi tak dengan dhuwur galeng kono. Ayo tak sepil. Jadi aku mau setelah neng toko keramik bablas neng toko listrik, tuku kabel, tuku stop kontak sing outdoor. Karo apa ya mau iki? Oh karo iki pralon listrik. Gitu loh. Terus ada iki nih. Jeruk. Nah, ini mau tuku pralon listrik. Tuku kabel. Tedus. Stop kontak. Colokan outdoor yang mana nek kena banjir apa-apa kan lho iki. Jadi rencana kene iki tak ronokke, tak tembuske kulon. Kayak gini kita nih colokan. Begitu lor. Oke, jadi nek misal besok garapan motong-motong keramik iki iso nganggo colokan ning kene iki. Ya paling tak dek kene iki. Kencenge kene iki paling. Kemungkinan ngono kuwi, Bos. Kuwi gek karo apa ya? Ya mungkin kuwi. Oh iya. Untuk kuku macan iki kene iki lho. Tak pasane glinggiran ini lho. Set. Wih. Nek nggo kene wae rasah. Paling ora keramike kono. Kene tatat gek di cet ngene gek kene datar ono bablas iki kene yo bablas rene.
Kayak iki rada mereng men banyune mlayu rono. Wih. Kuwi bos intine ngono kuwi bos. Sedikit demi sedikit lama-lama menjadi bukit. Amin. Soalnya aku mbiyen pas kamarku mbiyen yo ngono lur, aku gawe batako, nyetak batako angger sore bali kerja kae gawe batako. Saka kerja bablas tuku semen. Tuku semen digawe. Kok lagi istirahat terus, balik kerja terus ngasek sekitar kan tak pira ya kamarku lali aku wis suwe soalnya 2000-an 12-13 kuwi. Alhamdulillah jadi dipasang pelak tak plester aci kayak mau ya tuku keramik sik nembe dipasang gitu masang plafon pun ya kuwi gon nggawa tur-aturan bahan saka proyek kuwi biyen iki. Jadi misalnya aku ki baru oleh borongan kayak sisa bahanku sisa tak go mulai ngono kuwi lur. Ya bismillah wae iki tak niati dokumentasi mbok menawa suatu saat sok nek wis dadi kan iso ndelok oh mbiyen-mbiyene ngene. Dek jaman biyen rupane kaya ngene, ana kenangane, ngono lur. Kaya mbiyen dek pas iki sik hutan, padha karo isik wit-witan barang ya ana. Leh kunggorok nebang ya ana ning kene. Ngono kuwi. Iki mau alhamdulillah juga sudah ngonten video pendek. Alhamdulillah dibantu karo Nduk Lala. Iki hasil lele nyemprot mengisok lor. Kok urung ketok alum ya? Nek menurutmu ketok alum urung lor? Nek urung sesok bakal tak semprot meneh. Delok urung alum apa dadak dibabat sik? Begitu. Ya wis mungkin ngono wae vlogku. Lah kok nduduhke vlog apa ya mau? Tuku keramik ning pelayan. Bablas tuku peralatan listrik barang. Bablas mulai. Jadi sampai di sini dulu. Sampai jumpa di vlog saya selanjutnya. Aku Tufa Veno ngaturaken matur sembah nuwun sampun selalu support channel YouTubeku. Semangat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngekok.